Halo rek, ketemu mana karo aku rek? Saiki aku isih blakeran turut lapangan ini ndelok hiburan gila rek. Timbang no omah aku dikongkonin mbokku kon ngarit nih sapi. Aku tak blakeran sik lah, boleh hiburan. Lah iki ono boloku juga no kene. Duwe sango ora yang nonton kene kejo. Ya duwe to men men, 500 kena ikut tuku es cendol dawet. Weh, penontonnya rame banget, Jo. Lah iya, penontonnya rame banget. Kayak 17-an campur Agustusan, kaya. Jo, Jo, is mulai, Jo. Lah iya, is mulai. Walah, jebule matanya ditutupi, toh, men, ya. Raketan lah, yang dileng lagi, ya. Ya, iya, toh, Jo, Jo. Ini orang ditutupi, mbokku ya pinter, nih, kon nyekel bebek, kaya ngonoku. Men, men, pandeng na kaya, men. Mbok di, mbok di, sing kelambi ping. Ngesa kena, ora kena-kena. Muntur bain lah, mbok di. Aku mundur alon-alon mergo sadar aku sopo mengki kole. Aku jijik sama kamu. Kon ribet wae, tak tapok cangkeme karo sandal engko. Ya ya bos, siap. Men men men, pandeng nake men, penonton nake banget ya. Wih, cewek kayu men. Walah, men, si mbok mana nih kana men, keton. Lah kae, sehingga nge kudung warna hijau. Boleh tirika paling kon bali kon ngarit na sapi. Jo, meneng wae jo yo. Jo omong-omong ngara aku nih kene, men mbok kuraro. Men, men, pandeng nang kae men. Ibu-ibu nge kelambi kuning, masa nyekel bebek nge kaya berenang. Kon ya apa tuh rek, masa nyekel bebek kaya ngelangi nih kali. Iye, bebek kaya ngana, aja nih pinggir-pinggir bain. Min, min, pandeng na cawai don sing kelambik ping kaya min. Kok nyongnya mantan kelingan ya? Kok kaya mantannya Rika sing megah kelengan Rika? Jo memang bener Jo, tapi kok malah lemu ya Jo? Ya iyalah, karo sing lanang diwai panganan sing enak-enak. Lah emangnya Rika, sing tukang ngaret, panganannya gorgodong telo. Ya apa toh, rek kan mau ngomong nih aku wae. Lo ngaku lo ya tukang ngaret, ya wajar dek ini ninggal no aku. Dek ini ninggal no aku ya mergoyna sing ape, ya ndang tinggal no ya rapopo. Kepriwe kae mantane Rika masak sing dicekel dudu bebeke malah sikile kancane. Jojo, delokne Jo. Enak wong edok kathek mlorot Jo. Meneng dhisik tuh Rika, ana sing luwih apik iki ya. Goyang itik-itik-itik. Hahaha, ibo maning kuwi bokonge. Ya kurang suwe nek joget itike. Nyongnya pengen deleng nasing suwe malu. Kon bercoh wae toh, meneng sik toh. Iya bos, iya bos. Hore, entuk bebek, sapa sing arep kiye mengene. Sombong amat. Kon nyekel bebek malah tarik-tarikan karo kancane. Lah kepriwe sih? Es cendol, rek. 500-an rek. Cendol, cendol, cendol. Emangnya Rika duit-duit nyeluk-nyeluk bakul cendol. Lan duit-duit orang nyeluk-nyeluk bakul cendol. Kon menengok sih. Yo, sakno, sakno. Karo mbak iki kan mau kok mutar-mutar orang untuk bebek sitok-sitok. Sakno, sakno. Ya bali wae lah mbak, mbak sakno sampean iki. Bebeknya melayu mengana. Ya mulana tuh matanya dibuka sedikit men mandan weruk. Matanya, matanya.
mandan gemreket nyonge pingin ngelebok nah. Ngesak no mbak iki ya rek. Iya, sing klambi krem kuwi toh. Demi bebek gulung-gulung. Yuk bantu dekne berdoa yuk. Men dekne untuk bebek. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Amin, semoga berkah. Amin juga. Ya, waktunya enteng, nyonge urung entuk bebek. Tidak. Wes aku mundur wae lah rek. Aku ora entuk bebek, mundur aku mundur. Aku mundur alon-alon mergo sadar aku sapa mengki golek pas atimu peri. Aku mundur. Aku tak pamit sik rek ya. Blakeranku nok lapangan. Semoga arek-arek terhibur. Aku karo Paijo arep pamit sik. Aku harus balik ngarit. Engko sok digoleki mbokku ning ndi sapine kok ora dipakani. Nyonge ya melu pamit lah ya. Sampai jumpa maneh.